jual beli itu prinsipnya harus saling menguntungkan, bukan ada yang dirugikan. Mulane dodol yang masih pentil gak boleh, manuk mabur gak oleh, tuku pari durung ketok dadi apa ora mbok tuku gak oleh, karena mengkhawatirkan ada kerugian dari satu pihak. Nek cara wong nimbang iku diangeti ngono lah, dadi nek kowe ora mbok kei tambahan, mbok angeti, mbok punjuli, nek cara takeran iku mau mbok munjungi minimal kudu betul-betul sesuai. Sak kilo ya sak kilo tenan. Sak kilo mbok kei tambahan setengah on itu bagus, itu fadhol. Itu fadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam ya'muru fil bina'ati an takuna ala muqtadal qawaidis sihhiyah. Walidzalika yaqulu sallallahu alaihi wasallam liman sa'alahu an haqqil jar la tarfa bina'aka fawqa bina'ihi fatasudda alaihi rih wala tu'zihi birihin kidrika illa an taghrifa lahu minha wa fi riwayatin wala tahjub anhu riha illa biizni. Qad kana wa qad kana lan teman-teman ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku ya'muru perintah ya Kanjeng Rasul fil binaati ing dalam pembangunan merintahke ing antakuna yen to ana ya binaat iku ala muqtadal qawaidis sihhiyati, berdasarkan atas tuntutan prinsip-prinsip kesehatan. Modern banget Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidzalika krana araiki yaqulu dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam liman sa'alahu marang wong sa'alahu kang nyuwun pirsa ya man hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam an haqqil jar, tentang haknya tetangga. Dawuhe Kanjeng Nabi la tarfa, aja ngunggahno sira binaaka ing bangunanira fauqa binaihi, di atas pembangunane jar. Fatasuda mongko nutupi sira alaihi ing atase binae jar ariha ing angin udara. Wala tu'zihi lan aja nglarakno sira ing jar birihi kidrika kelawan gondone udarane kendilmu illa antagrifa, kejaba yen to niduk sira lahu kanggo jar minha saking kidrika. Wa fi riwayatin aniku sebut ana ing suwijining riwayat wala tahjub, ora kok fatasudda alaihi rih tapi wala tahjub, lan aja nutupi sira anhu saking jar ariha ing udara ing angin illa biizni, kejaba kelawan izine jar. Ya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam modern ya. Jadi Islam itu sudah modern sebelum orang gaya-gaya modernisasi itu. Kok Kanjeng Nabi
di dalam pembangunan itu selalu memperhitungkan prinsip-prinsip kesehatan, bagaimana ventilasinya, angin-anginnya kayak apa, madepe srengenge dari mana sampai turute itu diperhatikan. Mulane nalika ana sing nyuwun pirsa karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang hubungan kita dengan tetangga itu bagaimana? Nabi antara lain ndawuhke supaya kalau bangun jangan terlalu tinggi menutupi bangunannya orang lain. Tanggamu engko ketutupan ora entuk udara. Maksudnya aja ngluhuri itu aja nduri ndak nutupi, bangun ning kene ndek ning kene gantuk hawa. Udara ndak masuk ke tetanggamu. Engko kowe sing sehat tapi tanggamu ora sehat. Nah itu ngantek semono Kanjeng Nabi itu mengajarkan kepada kita untuk baik dengan tangga itu sampai soal pembangunan barang diatur. Nah iki wis diatur sampai pemerintah. Bangun-bangun kudu karo pemerintah ya. Mbah pemerintah juga mempertimbangkan itu apa enggak. Nah, apa mau perkara bayar retribusinya itu apa memang memperhitungkan ini jangan sampai mengganggu jalan, enggak mengganggu tonggo sama itu. Nah, kowe masak apa tah apa iku tanggamu wang-wang tok iku. Iku jenenge nglarakno tangga iku, Kowe masak sambal goreng tanggamu wang-wahing ora mbok kei icip-icip. Wala tu aja ngono. Nek pancen kowe nggawe masakan sing kira-kira mambu tanggamu. Ya cidukno sithik lah, nggo icip-icip iki lho. Iki lho yu, Aku mau kok sampean wahing-wahing terus iki sambal goreng tempe ngono. Ya tempe apa pokoke kae. Ngono iku jenenge tetanggan sing apik. Tetanggane mbok siksa plekiken rak piturute ora mbok kae apa-apa. Wah, iki kok gule iki ngono tok ae tanggamu iki. Nyate kan mesti mampu kabeh lha iku. Ya mesti kudu pirang sujen iku mbok terno. Mbok amboni tok ae. Iku jenenge izaul jar, termasuk izaul jar. Wa qad ikhtara alaihi salatu wassalam mahalla suq wa arsada ilaih. Kanjeng Nabi sudah tahu tentang tata ruang dan tata kota. Teman-teman milih apa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam mahalla suq ing tempat untuk pasar. Wa arsada ilaihi lan memberi petunjuk sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ilaihi marang pasar iki. Ini ngene iki. Tempatnya ning kene, carane ngene, bangune ngene. Kanjeng Nabi memberikan arahan-arahan bukan hanya penempatannya, lokasinya saja. Wah, ngungkuli menteri PUK. Wa qama binafsihi, bahkan jumenengi ya Kanjeng Nabi nangani sendiri binafsihi kelawan awak dhewe ne Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam liyanzura ilaihi untuk ngawasi melihat ilaihi marang su diawasi setelah ditentukan ngene lho nek iki di tengah apike ini mergo orang-orang yang membawa dagangan dari desa iso tidak terlalu jauh dengan pasar ini. Orang-orang yang di kota mau belanja situ juga tidak terlalu jauh. Itu diperhitungkan kabeh. Ini transportasi kalau naik dokar itu iso gene iso
lokasinya itu ditentukan oleh Kanjeng Nabi, diarahkan juga caranya bangun dan diawasi. Falamma ra'ahu bareng mirsani sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ajabahu monggo nggawokake ya ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi puas lah setelah dilihat kok bagus. Kanjeng Nabi suka. Barokah birijlihi anjejek-jejek ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam birijlihi kelawan sukune Kanjeng Nabi, suku iku sikil. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nikma sukukum hadza, sak bagus-baguse pasar ira kabeh hadza iki. Pala yungkos wis aja dikurangi neh, iki apik iki. Kanjeng Nabi. Jadi mulai mengarahkan cara lokasinya bangunan di mana, juga memberi arahan caranya bangun dan ngawasi sekaligus ngawasi. Wa kana qad dhahaba qabla dzalika ila su' al-qadim. Jadi ya sadurunge wis ana pasar, anak kan bangun pasar anyar, itu kan kudu diperhatikan tata ruang dan tata kota. Aja angger ae. Pakana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku qad zahaba, teman-teman tindak sapa Kanjeng Nabi qabla zalika sadurunge mengkono-mengkono bangun pasar iku mau ila sukil qadim, marang pasar sing lawas. Ini pasar yang ada itu kemudian akan bikin pasar baru. Ini Kanjeng Nabi sadurunge melihat pasar sing lawas itu, survei apa kekurangannya pasar ini, kenapa kok kita akan pindah dari situ, itu kan harus dilihat semua. Ojo kok mergo ngentekno anggaran barang ngono ora. Faqala nalika iku Kanjeng Nabi mara ning gone pasar sing lawas. Faqala dawuh mong Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laisa hadza ora ana apa iki lakum kedue sira kabeh bisukin. Rupa pasar iki pasar apa ngene dapure. Iki mbiyen sapa arsiteke sing nentokno apa iki. Lah iki engko ora bakul mbek anu kaloro kabeh ngene. Ya, berarti dikritik anune apa iki enggak apa jenenge enggak memenuhi persyaratan pasar itu. Pasar itu bakule kudu harus leluasa, kepenak sing akan membeli juga enak. Ana kios-kiose jangan terlalu berdempetan. Bagian iwak ya didhewekno karo bagian kain ngono kanggo kan ngono. Itu harus diperhatikan semua itu. Iki apa pasar kok ngene. Tumaraja moko kondur sapa Kanjeng Nabi ilasani marang pasar sing kedua tadi. Maqala mau ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam maing barang kala kang ngendika Kanjeng Rasul iki nek masukikum hadza wa hasahum ala imaratihi lan nganjurake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hum ing wong-wong ala imarati ing atase ngramekno asani ya. Di sadurunge iku dikritik sing pasar sing tidak representatif ini pasar kok ngene iki. Terus dibangun anyar iki ning kene enggak sing apik iki. Iki dalam jangkauan semua masyarakat. Anggonane diarahkan cara bangun iku mau.
bakul lombok sayur-sayuran dadi siji, bakul mbako mbek anu kudu aja bareng no mbekan ning bakul mbako mbok cedakno mbekan warung soto iku diatur semikian rupa. Siki apik iki. Nek mau saukikum hadza ramekno bundel wa min ihtimamihi sallallahu alaihi wasallam bi amri suq anau kana yuraqibu ahwalahum lho Kanjeng Nabi ku ning pasar ning pasar berarti iki ana kiai ning pasar dianggep ora njaga marwah itu tidak menjaga marwah itu mbok kondi ku Kanjeng Nabi ku yuraqibu iku setengah saking perhatiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi amri suqi kelawan perkarane pasar utawi annahu setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ana ya Kanjeng Rasul iku yuraqibu ngawasi memantau cara saiki ne memantau ya Kanjeng Nabi ahwalahum ing kondisine situasine wong-wong sing ning pasar piye ketoke kok enak apa gak nyaman apa ora ning pasar iku apa sek-sekan apa sumuk apa jeblok nek udan iku diratekno Wayas alulan dangu sapa Kanjeng Nabi amma tentang barang ya jeri kang lumaku ya ma fisuki ing dalem pasar wa ma yahdusu barang kang terjadi ya ma piye kabare laris kowe ta ya ngono Kanjeng Nabi memantau apa yang terjadi wayar azalika lan memperhatikan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono ahwalahum wa ma yajri fisuq wa ma yahdus riayatan kamilatan kelawan perhatian yang sempurna. Perhatian tidak hanya perhatian diingeti tok ngono enggak. Ini kurang apik diapi iki. Iki terlalu dekat dengan ini. Iki bakul terasi aja ning kene panggonane. Sakake ning kene iki, kene bakul roti, kene bakul terasi iku piye? Itu gitu. Riayah kamilah. Walamma alimalan bareng peso sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam annahum setune wong-wong pasar iku kanu ana ya wong-wong yastaruna padha tuku ya wong-wong mau atau ama ing makanan minar rukban saking rukban jadi ban itu saya kene cara kene sing nggawa kol isuk-isuk jam 3 ngono kok nggawa sayur-sayuran kon desa iku dicegati ditukoni ning dalan iku yastaruna ta'am minarukban. Nah, dari pedagang-pedagang yang dari luar itu rukban itu. Ala ahdi Rasulillah walamma alima annahu kanu yastaruna ta'am minarukban. Jadi apa nek manani ku apa pedagang-pedagang yang datang membawa muatan-muatan yang dari desa-desa ya. Mereka mau ke pasar dicegat. Muatan-muatannya itu ditukoni. Engko didol ndekne ngono lho. Jadi
Bareng pirsa ngono mau bahasa mongko utusan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utusan maning wong yamnauhum sing larang ya man hum ing wong-wong sing yastaruna ta'am minarukban mau min zalika saya mengkono-mengkono nukoni sing saka muatan nang desa lho iku aja wa qad yadribuhum kadang malah mukul iso mbok saiki iku doriba iku dimaknani pajak juga nandaya ribu iso mbok manani majeki retribusi sing biasa mbok roi kan ya ribu ya mukul nutuk kenapa kok apa pajak barang diarani yadribu mergo nuthuk gak dipajeki kan ora apa-apa kowe kadang-kadang yadribuhum ala fi'li dzalika ya nuthuk tapi ya ora kok digowoki banter ngono ya. Ini Kanjeng Nabi nek ngendikane mukul itu mukul yang tidak melukai kayak mukul bojo, mukul anak barang itu kan has. Aja ngono itu. Rawang riwayatake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari fi sahih an Ibnu Umar sumbere saka sahabat Abdullah bin Umar annahum setune wong-wong kanu ana ya wong-wong yastaruna padha tuku ya wong-wong atau ama ing makanan iku minarukban saka pedagang-pedagang yang bawa muatan dari desa itu. Ala ahdi Rasulillah ana ing zamane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fayab asu alaihi mongko ngutus sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi mengatasi wong-wong mau ngutus maning wong yamnauhum sing nglarang ya manhum ing wong-wong mau nglarang ayyabi'uhu yen to padha adol sapa wong-wong mau hu ing ta'am haitsus tarahu di mana tuku wong-wong mau ing ta'am hatta yang kuluhu sehingga mindah membawa pergi wong-wong mau ing ta'am haitsu yuba di mana didol apa ta'amu makanan. Maksudnya ya biar orang yang bawa dari kota itu biar dijual sendirian. Jangan dicegati di sana. Nanti itu ada dua belah pihak yang dirugikan. Mestine wong desa iku untuk banyak kayak harga pasar nek dicegat ngono iku harga tengkulak. Jadi kan biyen Kanjeng Nabi sudah mikirkan soal madharate tengkulak itu. Dia nyegati orang sana terus nanti didol ini dengan harga yang mahal di pasar. Lah nek wong kutha wong desa mau sing nggo mot-motan barang mau digawa ning pasar terus didol itu enggak begitu mahal. Pembeli-pembeli di pasar tidak dirugikan. Mergo wong desa biasane ya golek bathi ku ora kok ompak-ompakan kaya wong kutha ngono gak. Wis pokoke cukup dienggo mangan anak bojo wis ngono tok ae kan biasane wong desa sederhana banget. Tapi bareng kena wong kutha iki dituku ambek wong kutha didol larang banget niku. Iki kan modele ngono tengkulak kuwi. Produk-produk dari desa itu dibeli dia, kadang-kadang malah merke digawekno ndekne kok kutha. Jadi terus wong desa itu gak sugih-sugih, wong kuthane tambah sugih. Itu tidak ada keadilan sosial istilahnya itu. Kanjeng Nabi sudah mikirkan itu dari dulu. Mulai diamuk wong sing piye yo.
Nah saiki iku wis umum ngono kuwi. Wong kutha barang iku tukune ning gone supermarket ya. Apakah supermarket cilik-cilikan kaya Indomaret apa supermarket sing gedhe. Ya itu kowe nek tuku terong iku wis diplastiki apik ngono. Terong 2.000 ning kono 10.000 cuwilik. Tapi kan kowe ana ora sumuk gitu loh. Ana AC-ne gitu. Jadi Lombok ditata ana 12 ngono. Regane 12.000. Nek mbok hitung-hitung ya, nek wong kutha kan siji kuwi diadai carane tuku kan adai dibayar ning ngene kasir. Nek kowe nggone pasar mbok enyang ngantekan bolak-balik mbok enyang sepertigane jare 300 100 gak oleh ngono ngrite wong Jawa piye nek tuku ambekan orang-orang sugih itu kan Indomaret, Alfamart, apa meneh supermarket sing gedhe iku kan mereka orang kaya yang punya itu wong kutha-kutha sing sugih-sugih iku gak tau ngenyang blas. Sak pira ae sing ngene ditan. Lho ngono ambekan dulure dhewe wong padha desane iku ngenyange masyaallah. Ngono di lampu mlaku, gak oleh ya wis ngono. Apa terus diundang neh jajal ngono. Balik neh. Dinyang neh, gak oleh neh mlaku neh. Ngono aja. Itu jadi rada aneh, orang kita itu aneh. Dan ini memang memutus jalur ini itu yang seharusnya begitu dalam perekonomian itu. Kita yang bikin petani nggak suge-suge dan kita orang-orang yang menjadi konsumen ini dirugikan ya karena itu. Ini padi dituku tengkulak, didol sing regani tengkulak. Nah itu. Nah iki terus tengkulak iki ana sing didol sebagai grosir, ini tukoni wae petani tukoni kabeh. Kadang-kadang malah petanine durung garap sawah wis dikai dhuwit sik. Supaya gak ucul ning wong liya. Diutangi sik pupuk diutangi. Engko tiba ndekne. Ndekne dikumpulno ning gudang. Engko ana sing bakul eceran, mara ning ndikne. Ora ning petani, mara ning ndikne kan, mesti tuku ndikne kabeh. Itu sudah melewati berapa ini? Dari petani ngkulak iki mau terus digo ning anu, terus pedagang eceran, terus didol ning kowe konsumen. Kowe wis lewat berapa itu? Nek kowe langsung ning desa, iku murah. Kenapa larang ya mergo liwat-liwat iki mau. Jadi wong petani ora tahu mundak selawase itu padahal dia yang paling berjasa makani wong rak Indonesia tapi tetep engko nek beras larang ngamuk-ngamuk wong kutha iku. Beras semua ya. Lah mestine kudu larang tapi ditampa petani itu loh. Jangan larang itu mergo tangan ketiga, kedua. Itu yang ideal kan gitu. Dipotong ini. Langsung tani. Ya, tani itu sederhana banget. Kayak wong zaman kuno. Wis lumayan payu. Wa nahalan nglarang sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam antalaki rukban saking metu iku mau rukban iku dagang-dagang yang muat anu dari desa. Kama sabata fi sahih kaya dene sing valid tetep fi sahihi yang tetap ya ma fi sahih yang dalam sahih sahih Bukhari maksudnya wa naha ayyabi'a
hadirun libad. Iku hadise sing sahih. Wa nahalan nglarang sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyabi'a ento adol sapa hadirun wong kutha libatin marang wong desa. Wong desa tak dolno sing ngedolno wong kutha lha apa dene ngedolno ya dene golek bathi itu. Dene nyegati wong desa supaya entuk rega murah tapi terus didol dene dengan harga yang mahal. Oh, mulane dilarang niku. Wa qad yahruju bi nafsi ila suq. Oh ya. Ngilangno marwah piye delok-delok tujuane. Waqad yakhruju lan terkadang miyos sapa Kanjeng Rasul binafsi kelawan awak dhewe ne Kanjeng Nabi ila suki marang pasar. Kanjeng Nabi datang sendiri ke pasar limuraka bati mayajrihunak kanggo melihat, memperhatikan, ngawasi, memantau limuraka batima kanggo memantau barang yajri kang lumaku ya mahunaka ana ing kono pasar iko. Kanjeng Nabi datang sendiri untuk memantau sendiri. Ana apa hadis iku ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pasar ana sahabat kon desa. Ya ana sahabat tapi sing kon desa. Kadang-kadang ning kutha hampir sowan Kanjeng Nabi mawon ya. Ambekan nggawa metonan desa lah. Pon digawa nggawa balah, nggawa anggur pokoke. Nah ning gone pasar iku ambek Kanjeng Nabi disikep kok guring. Gembor-gembor. Sapa iki ngono? Kanjeng Nabi sapa arep tuku budakku iki? Bareng krungu suarane Kanjeng Nabi mulai ya Allah jenengan Kanjeng Nabi mboten pajeng kula didol. Oh, kowe regamu larang banget gak ana sing kuat tuku ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyenengno sahabate desa iku seneng banget dirangkul pimpinane kok ngguri. Jak guyon betan. Iya gak tau dicitakno mubalek kan bangsa ngono iki. Waqad yahruju bi nafsi ila suqil limuraqabati ma yajruna kama jaa fil hadis kaya keterangan jaa kang temeka ya ma fil hadis ing dalam hadis yaiku annahu stune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam marra liwat ya Kanjeng Nabi ala sahibi ta'amin ing atase wong sing dodol panganan. Dodol panganan, mbok gethuk mbok apa lah pokoke. Fadakhala monggo nglebetake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yadahu ing astane Kanjeng Nabi dilebokno ya. Fanalat monggo ngeneki apa asabiuhu driji-drijine Kanjeng Nabi balalan ing teles-teles. Iki teles-teles iki apa? Waqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya sahibat ta'am, he bakul makanan iki. Maha iki apa kok teles-teles? Kala jawab sapa sahibut ta'am, asobatu sama. Kudanan Kanjeng Nabi. Asobatu asama iku kudanan. Ngeneki ing ta'am apa asama udan ya Rasulullah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, afala ja'altahu fawqa ta'am hatta yarahun nas. Mbok iya
ndadekno sira ing ta'am iki fauqat ta'am ning dhuwure panganan sing liyane aja mbok sok jero nek tanganku gak tak lebokno gak ngerti nek terus-terus ngene iki kata yarahunna sehingga weruh ing pakanan sing teles iki sapa anasu wong-wong terus mbok tindai liya-liyane iki berarti rotimu sing bosok kena banyu kabeh ngene iki wong gak ero iki sok dhuwur sing kudanan ini jaremu kudanan iki sok dhuwur ben wong ngerti lah iki kudanan iki ora kudanan ngono lumakola mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man ghassa falaisa minna sapane wong sing ghassa Bosa iku ya apa ya nyelindit apa ngono iku ta nutupi kaya iku mau dadi sing elek iku dosa ngisor ben wong gak arta iku gos nek dodol kain sing apa warnane busem-busem dosok ning lempitan jero dadi wong gak roh Nggo bareng tekan omah dibuka. Kok ngene rupane iku mergo ghos. Apa cara Jawane? Malsu ya, malsu apa-apa. Malsu ya gak, malsu kok dijoli liyane barang. Gak. Jadi ghos iku pokoke nakalan lah. Bakul iku ana nakalan dadi. Dhuwur itu apik-apik keranjang apik-apik wah jeruke apik temen di toko tengah omah ngisor cilik bosok-bosok kabeh biasane dodol salak iku ya ngono salake dhuwur apik-apik ngisore nguncret kabeh ngono iku jenenge ghos apa ngono iku Heh lah iya iku maksud nipu ghos nipu sing ora nipu iku ora apa iku nipu sing basa ngono iku gas itu penipuan ya penipuan tapi penipuan sing basa ngono iku nah anu barang ana bakul kacang iku apa takerane iku bolong jadi drijine dilebokno ning takeran sret. Lho, kula munjungi nggih. Tapi munjungi kok tangan iki mau ya. Iku ghos juga. Terus nimbang dikai watu. Timbangane iku ghos. Iku mbok manani penipuan ya tetep perang pas iku. Pokoke ngono iku. Sapa sing ghos palai samina nek gak ana basa Indonesia digolekno apa ta pun dipopulerno ngono nek viralno ora dadi bahasa paling nek penipuan kaya ngono kan iso mbarani penipuan apa orang nimbang terus pokoke watu cilik ngono dadi ngelongi sithik iku falaisa minna ora termasuk golongan ingsun. Oh, insyaallah termasuk gak oleh. Qala Tirmidzi dawuh sapa Imam Tirmidzi hadis iki iku hasanun sahihun hadis sing hasan tur sahih. Wastamala lan ngangkat pegawe sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ba'dal fathi sawise peristiwa fathu pembedahan Mekah ngangkat pegawe Sa'id bin Sa'id ibnil As Sa'id bin Al-As wong Arab iku akeh sing jenenge bapake karo anake padha nek cara Amerika sitoke George Bush Junior, sitoke George Bush Senior. Senior bapake, anake ya George Bush juga.
Imam Ghazali malah sak mbahe padha kabeh Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Iki Said bin Al-As iki dulure Amr bin Al-As. Naik Al-As bin Wa'il. Dipasrahi ala suki Makkah ing atase pasar Mekah. Jadi diangkat Said bin bin Al-As dadekno pegawai untuk urusan pasar. Kepala pasar. Wastamala lan ngangkat pegawai Kanjeng Nabi Umar ing sahabat Umar ala sukil Madinati ing atase pasar Madinah. Ya. Kaya gak ana wong nyelindut, gak ana sesuatu yang merugikan. Pokoknya intinya ning gone Islam marane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada la darara wala dirar, tidak ada merugikan, tidak ada. Jual beli itu prinsipnya harus saling menguntungkan, bukan ada yang dirugikan. Mulane dodol yang masih pentil gak boleh, manuk mabur gak oleh, tuku pari durung ketok jadi apa ora mbok tuku gak oleh. Karena mengkhawatirkan ada kerugian dari satu pihak. Wa min ihtimamihi bi amri suq. Lan iku termasuk perhatiane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi amri suqi kelawan urusan pasar, muraqabatuhu utawi tu'e mengawasi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lil wazan, tukang timbang. Ini pasar itu ada tukang timbang. Nek tuku apa-apa ada juga yang dene duwe timbangan dhewe, tapi ada yang khusus tukang timbang. Kono tuku daging mara rono timbang ning kono. Iku wazan. Wa amarahu lahu bil adli wal fadli. Lan merintahke sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing wazan bil adli kawan adil wal fadli lan fadl itu nek cara wong nimbang iku diangeti ngono lah. Dadi nek ora kowe ora mbok kei tambahan, mbok angeti, mbok punjuli, nek cara takeran iku mau mbok munjungi minimal kudu betul-betul sesuai. Sak kilo ya sak kilo tenan. Sak kilo mbok kei tambahan setengah on itu bagus, itu fadl. Itu fadl. Apa cok ngarani iku? Nek kanggo Gusti Allah ya anugerah itu. Cuan lah, cuan cara Cinane cuan. Jadi fadl itu cuan. Ini regane semene tambahi bonus. Ya kulo ngendika sapa Abu Hurairah, sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kana li ahli suq, ana iku li ahli suq kedue wong-wong ahli pasar wazan. Apa tukang timbang yazinu sing nimbang ya wazan. Faqala lahu mongko dawuh lahu sapa Kanjeng Rasul alaihi salam lahu marang wazan zin wa arjih. Nimbango sira wa arjih lan angetno sira. Ya, silakan diangeti ya. Jadi nek nimbang itu yang pas itu begini nih. Lah arjih itu kan lho atau ngene. Ora kok ngene iki kene timbangane enggak ikine timbang. Barang iku sing luwih berat, luwih berat sithik.
Berarti ada fadl dari bakule ning pembeline. Wa makna qauli zin utawi maknane dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zin ae zinit tamar tegese nimbango sira ing kurma iki wa arjih ae zid alaihi lan nambahono sira alaihi ing atase tamar mau hatta tarjiha sehingga luwe menang luwe anget ya tamar mau al mizana ing mizan bi ziyadatil kafah kelawan nambahi iki apa jenenge epe-epe anu iki kowe tuku kurma sekilo iku nek ngene iki pas sekilo iki. Tapi kok kan dawuh Kanjeng Nabi kon arji. Kurmane kon rada ngebot disithik timbangane iki. Jadi ada fadl. Ada tambahan dari kamu kowe nek dodolan iku apike ngono. Aja mbok pasno sekilo to ngono. Apa meneh kok ngantek jumlah, nek iso tambahi sing bagiane sing tuku itu. Iku barokai tur ndadekno lengganan mek wong-wong iku. Kono tukune kono iku lho, timbangane anget mesti rene ngono Sak kilo iku ngantek kadang-kadang ngantek sak kilo saon ngono. Wong padha dari mulut ke mulut itu tuh laris iku baku ya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yahtamu bi taufir wallahu alam.